Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu Nabi Muhammad. Bismillah. Melgegek ugak-ugak sadulita mel-mel. Jaman madya. Nggonku ndereke lawan para Pandhawa. Nganti padha nindakake perang gedhe Bratayuda. Saiki wis purna. Lareh keprabone sinuwun Puntadewa lumintir dening Ndara Parikesit ning rasaku negara Ngastina Mbasan dicekel karo sing jenenge Prabu Duryudana. Lah kok dadi morat marit kahanane. Rumasaku Mbasan negara Ngastina dinggone karo Kurawa kok rasane beda karo biyen. Nalikane isih dinggoni jaman sinuwun Prabu Pandhudewayana. Rasa sing kaya mangkene iki aku isih ngrasake. Ya senajan to saiki ingkang madeg Nalindra ana ing negara Ngastina sinuwun Prabu Parikesit ning rasaku kok panguripan wis owah. Negara Ngastina ora dadi becik malah ora genah. Uripe menungsa saya ora genah. Panembah do dienggo mitenah. Wong suci do ngresah, wong nista ngembyah. Rega sandang pangan munggah, golek gawean susah. Sing dadi pengarep kok nalare padha kaya bocah. Semar kudu isa njangkah, Semar kudu isa ndandani. Kayangane para kawula negara Ngastina, mumpung iki kanane wis becik kaya mangkene. Mumpung Nalendrane kepenak, mumpung ratune mbangun miturut karo Semar. Tak wiwitane tak dandanane negara Ngastina.
Raden Prayitna semurir seka balik titiyane kandhayane Trisunya Purnama sasi ya matekan jiwa meling nenggih Sang Lurah Semar Badranaya nalika semanten ngaraos bilih negari Ngastina sampun risak kawontenanipun tumuling mengangkah arsana nutuh wonten ngarsaning para Jawata ya mateka jiwa melingani bali praptani nalindraning para Jawata nenggih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingga nalika semanten eling-eling nadanta derajating pono kawanti napa kang dadi sedyane dayaning jiwa meling sumundhale ngawiyat ngantos dadosaken mandhaping Sang Hyang Bathara Guru jumlara saking dirgantara kaya daru tetarangan nenggih Sang Hyang Manikmaya wau. Sembane ring ulun ngapara parisang parisang ampur pengrat mring sanan ingkang mring kanan sing tasih mawe buka kang saweka masiring telahan nywanganan amuja nguri rasaning ngelmu winarti ten sawong sakarmaca mastawa sarasane witataning kasampurnan racikaning rasa dadekke kaget penggalihmu
Manik Maya. Aja dadi kaduk ati kajuran penampamu ya Guru. Wondene aku wani nglarapke karo kowe. Kowe iki arang-arang medhun. Ming metingkring eneng dhuwur terus. Mbasan sing butuhke aku kowe gelem medhun Manik Maya. Wong Mas Nomo Sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Nayantaka inggih Kakang teka damel kejot sotaning manahipun ingkang rayi nggih panjenengan ulun teka kula nampi dayane ngaji pamling kang sumunduling awiyat Kakang Semar nimbali lan ingkang rayi wonten wigatos punabi Kakang aja kaget nggonku nglarapke karo rawuhmu kowe tak kon tedhak ning Madyapada iki. Mergo aku ngrasake jagat negara Ngastina iki wis rusak. Ngono. Iki wis mapan ana ning jaman Madya. Teges wis udu jamane para Pandhawa, sak putu-putune para Pandhawa. Manik Maya, aku ngrasa negara Ngastina iki mbasan dinggone karo sing jenenge para Kurawa iki kok rasane kok padha pating digas. Polahe pating bejaji kok ora karu-karuan. Saiki negara Ngastina iki lagi kepenak-kepenake nek umpama arep dibangun. Inggih Kakang, ayo. Ning aku ki ngrumangsa jaman saiki kok akeh wong sing padha latihan bela diri. Padha ngegungke karo kabisane, dumeh aku iso ngene, dumeh aku iso ngono. Terus sing sak ngisore do didak-idak. Kamangka jaman saiki iki wong sing arep bela diri, ngelmu bela diri kuwi wis ora kanggo. Mergo wong nek arep membela diri iki saiki apa-apa nganggo dhuwit. Ngono? Inggih. Mula kanan sing kaya ngene iki aku ki ngresah. Aku ngresula. Aku ki pirang-pirang taun seprana seprene kok rumasaku negara sing tak tutke iki nek ora tak bangun kayangane kok ora dadi. Negara sing tak tutke, negara sing tak eyupi kamuktene nek kayangane ora tak bangun kok rumangsaku ting besasik manggiriyen Kakang. Teko Kakang Ismaya badhe mbangun kayangan. Tak blakani aku arep mbangun kayangan. Ning mesti kowe kaget, mesti kowe salah tampa, mesti kowe salah paham. Mula supayane aja ngasih kowe mengko salam pahah. Mula kayangan sing arep tak bangun ki udu kok kayangan sing tok nggoni, sing metingkring enek dhuwur ki udu babar wisan dudu Manik Maya. Nanging kayangan sing tak arep tak bangun kuwi mujudake pakartine sangjaning para kawula negara Ngastina. Merga ning kayangan kuwi ora ana sing jenenge regejegan, ning kayangan ki ora ana kok sing jenenge memungsuhan kuwi ora ana. Inggih. Mula kayangan Suralaya arep tak wujudke ning negara Ngastina. Coba kayangan Suralaya ki tentrem. Saiki negara Ngastina lagi ora tentrem. Mula arep tak tentremke kanthi srana aku mbangun kayangan Manik Maya. Den sembah niring ulun kapurba risang amur pingrat mring sananing kang mring kanan siing tasih mawe buka kang saweka Astungara Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Semar babar pisan menawi paduka Kakang Ismaya nginten bilih ingkang rayi mboten sarujuk menapa ingkang sampun paduka gayuh Kakang estu luhur timen gegayuhan paduka Kakang Ismaya teka pengin bangun kayangan wonten Praja Negari Ngastina katitik panjenengan ulun piyambak ugi mangertosi Kakang bilih negari Ngastina dinten sakmangke sampun boten tentrem awit pakarti tuwin patrapipun Sangya Prasata Kurawa. Nek ngono kowe sarujuk inggih Kakang.
Terus aku njaluk tandang gawemu. Kaya ngapa? Kira-kira nek pancen kowe sago lahir batin nyengku yo oleh arep bangun kayangan, coba ketokno. Bebudenmu nyang aku, lelabuhanmu ning aku. Kakang Semar sampun waskuwatos. Mangke ingkang rayi piyambak ingkang badhe dawuh kelawan sangjaning para durandara. Kinarya miwiti anggen paduka Kakang Wismaya badhe miwiti bangun kayangan Kakang. Matur nuwun, matur nuwun. Nek ngono tak sowan ana ngersaning Sinuwun Prabu Parikesit mbok menawa ana perkara sing bakal didhawuhake ana ngersane kakangmu iki Manikmaya. Inggih, ngaten ulun kundur makayangan Kakang. Naglar wandan moncarate non lere kakonang suram sorote tan padang asalan pacaring purnaming dakono dasaring mangsa katika karya wangsit bingko pombang sangat sapeng gawang susuh angin nganti gone medhar ilmu kang sanyata Marekoten Rayetno Semuriris
bermorore mangus wong yo ngambreng Ati karena nengkas Om wilaheng awiguna mastu purna sidhem awiguna mastu purna sidhem selat mringgiwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinambung nang ing mila wis tumaksina stantun lampahing dundut jenantara tutur kadela tetula tulat mrengkrap deng marabdiya pinarti tameng lalata mangya tekap wasananing gupita tawang rengging mrelambang matumpa-tumpa marma panggung panggung sang wewengkota sedebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linar nuntun basa dongeng gunung ngemusurasa yen naras saya kaos mulat sarira angrasa wani uruhing diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma ngilo kaca Jarwe wis nanggung caing carita lebet wis kagelar sore pagelaran Gus Jatra mirsani pagelaran ing Purwa. Surya Candra darum nyewang Kartika wis pinurut Bagadrati kawasa. Sahari Aratri Anggutri Pawana Purwateking Dusina Gilur Kemanti. Tempat dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarpabat. Tetung lantang kartu mangkar kaya toya sinrambun toya Jawa pating krembyak. Dadu padanging kutu-kutu alang katunggu burun-burun yang burunti dadu beranonton mawicalan padang tarawangan sinaru sang banget namgung sumur bawani jagat ungging jagat betan untuk mungup-mungup ungging ngalengan gerabang merengangah lamun kagsaya dilat-dilato bumi saya dangu sumuruk sang jebangarko katon semeblak kanan kiri ngabangis mujenar kapur pawan sinari sang Hyang Basanta tanem to katon ijo royo-royo amangku gunung kang biru moyo-moyo pojo ing gunung ki melan kendanu kasiling paraban sono lenggut ngantuk gunung Makutha mega tan wetawis dangusul lan kawula tasih dene luarsa angupaya buka karep Tegal Sawahi anglo silur tatana pedhote sinambi sendonan sesidenan mikul garuru ku tiyang giring raja kayane samane ana pirembagan Samara Wangwi Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinar jagat durung inggih kiblat papat lor kidul wetan yang kulon sinaring jagat kang sami rebut yudha rebut deja rebut kuwuk prandene datan wonten ing ngamadani kekuwunging praja negari ing Astina ya sinebat praja negari ya Wastina ya Gacahaya ya Liman Benawi ya Guru Janggala apanjurga pambukaning kandha sarat ing panggi krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya Benawi nampi ombak samudra binang langun kang tanpa wakut pekating pangal kapantuk ruting Cakrawala wane-wane cakring pewisik samene kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya sesing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasara jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwang rembuyung raya-raya karang kitri rawi-rawiron klapa bumi subur pasiden pawur sadengat pinandur tangkarto mangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak-lenggok lampahi toya mijil saking sendang peningkir tani iline pinara-para mlayune tinampi wadhuk benentung-bentung kinarya henglene sawah yang pategalaning nara kesemo mokal panguleng tetani bebasan tatanana bumi sarjenggang selasta itu nanduran kang para kapipan Dewa Bathari Sri Anggar Pasabinan Yayaruk misare kang pinangga pratiwi pategalan nggo pulujeng kang ngrembuyuk godhong ati
Ambe kowe nganti kaya manglungun witane pala kemendem pala kang simpar pala gemantung sadotan kuciwa jinawi tukulan kemawe kesarasaning diri ingon-ingon Jaka Yaite wensan sayang rembuga lamun siang samya gelaring mangunen lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi datan ana carane kandhang nganggo Kanjeng Palang lapet tembe saking tindak Durjana Cudi samya sayuk seka kapti akar luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina ana ngimbangi gunung anggung riksa mlestari luntumurun ratu merah sadu dadi huruk-huruk aning lengkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya sameting sesanggeman sepen tebe saking tindak sansaya sinansaya winada widwanane moman sinamantan daya dinayan sawiji mapan sejating jejimbahan kang pinuji temama wujud manunggaling cipta rasa karsa kang ambabar karya kenging binasake negari Ngastina nalika semana lagi mancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukur Jinawi Gemah Ripah Kartata Turta Raharja dasar negara kang gedhe bare padhang jakate rukur setuta aduh kuncarane turut kasusuring manca praja Lasinta wawing kepareng mung sabda panganduka lenggah wonten samantaning dampar kencana sinuwaka sangjaning para kawula dasi sanes Prabu Duryudana sanes Prabu Kalimataya ananging wayah Pandhawa awit mengeti dukunane sampun mapan wonten madyaning jaman madya teges jaman turasing para Pandhawa yang para wayah Pandhawa sapuranipun perang ageng Baratayuda pramila ketingal lenggah Siniwaka dados Nalindra wonten negari Ngastina atmajaning sawarga Raden Abimanyu nenggih jejuluk Sang Nata Prabu Parikesit ya Sang Nata Prabu Paripurnama ya Sang Nata Prabu Paripurna liringginaken jejuluk Sang Prabu Paripurna lire dados Nalindra pepungkasaning para Nalindra pramila genya madeg Nalindra wonten negari Ngastina negari Ngastina katon ayem tata titi tur tentrem senajan to tasih kathah setunggal kalih sangya para kawula ingkang sajak katingal mirang kampu jingga mundhatan para ratu awit tasih nyebeki jroning wataking watekaning sangya para sata Kurawa sawarga pramila mangke katon lenggah Siniwaka sakmadaning dampar kencana datan mantra-mantra sipating Bathara Yayah dewaning kasugihan Sang Hyang Bathara Kuwira Ngejawantah binayang bayang sangjaning para Hapsari kawis tinggal manggu tanggung Jaka paloro-loro Yayah roping samudring daratan lenggara Sang Nata Prabu Parikesit yen Cinandra pindha jawata karing Widodara Widodari lasin tenggak parang caket dene pangarsa muhung papati negari Ngastina rangga dalem nenggih Sang Rekyana Patih Dwara atmajaning almarhum Raden Samba Sang Rekyana Patih Dwara mangkelakon pilunggahipun tetepangganing Maraja negari Ngastina nenggih Pandhita Cemara Sewu nenggih Sang Tapa Begawan Curigananta Yaka Krasana Waning Pintawasi Jaladara ya Sang Balarama ya Baladewa dukunane Nalindring Mandura mungguh caket Panakawan ya abdi kinasih pitaleming Karang Kadempel nenggih Sang Lurah Semar Badranaya datan kantun piswanipun Sang Lurah Bagong ing padukuhan paring kapus mulat sangjaning para kawula najan to Sang Lurah Semar Badranaya namung derajating batur namung derajating Panakawan nanging wantun mengkeraken sangjaning para lenggah awit mengeti bilih Sang Lurah Semar Badranaya ageng lelabetanipun tumrap Sang Prabu Parikesit pramila sigra murmani pangandikan dada kumangking sini pandika Sang Prabu Parikesit
Ya Prabu paripurna mengkem dening kababaring lisan.
mangkono ngelmu kanyata sanyatane mung meh rasa ping ati bungahing aran coblok sokang tias kamuntenina nora kaya si punggung anggongku ronggong ugungan sak dina-dina ngremehke madaning urip sinaranging maruta marat kelanggara nganggungku mrunggung pindha padane si prandene paksaku make
Niwang Agung mugi ngayomana marang praja negari ya Wastina saisinipun. Ora mengkoto dhisik Kakang Patih Dwara. Ayo ndadekake kaget pekenira si Kakang Patih Dwara. Wondene sira ingsun biji wonten ngajengan manira Kakang Patih Dwara. Kawula ana ninggih dewaji sesembahan kula. Pengayoman kula nrimadya padha pratenggelan. Sinuwun Prabu parikesit. Padukami jumateng wiswanipun ingkang ngabdi kepatihan. Sinuwun. Ari kala kula taksih lenggal wonten sak njawining pasewakan ing Jawi sangat kuatosing manah Pindaran Salombok. Pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng kula caket wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun. Kawula ana ninggih. Ya Kakang Patih. Kadiparan anggon sira ingsun biji minangka dadi badal wakil ingsun. Ndak percaya mulata kang saka kuwi tata rakiting kaprajan ya Wastina marata diagit aturna kelawan panjenengan ingsun. Samendang aja nganti kengkarempin Kakang Patih Dwara. Nun kawula ana ninggih. Menawi pandukan dangu bab tata rakiting kaprajan negari ing Astina. Sangya para kawula samya sayek-seka kabdi. Manunggal tetunggalan dados tunggal saestu damel guyub rukun. Ayem tata titilan tentrem gemari pakarta tata raharja wonten negari ing Astina. Mendhakipun dumateng Sangya Prabdi Perjut inggih boten kendhat anggenya tansah gladhen lahir daring kaperang sinuwun. Sawanci-wanci praja paduka katembok parang muga tartentu boten badhe anggepok kunca paduka Sang Nata. Sinuwun Prabu paripurnama. Ingkang abdi kepat katembok kasawarna putung sumangga kabandhemna. Kawula ana ninggih. Ya Kakang Patih gawe bombong. Tiasing sun teka jangkep kang dadi aturira ora liwat pakaran ingkang utama wae tindakna selawase urip. Kawula ana ninggih. Menapa ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe sumala. Nanging dereng lan sak sampuripun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Sang Nata Sinuwun Prabu parikesit sinuwun. Iya. Dosa apa ingkang bakal tak sandang teka aku wani nampa sembah kadang werda nanging ewa semono Patih. Jeneng sira ingkang minangka dadi rangka nata negara ya Wastina. Sembahmu tak tampa tiba sepadha-padha ora liwat prayogat nggonmu lungguh. Kawula ana ninggih sampun boten kirang merayogi sinuwun. Ora mengkoto dhisik Siwa Semar, Siwa Nayantaka, Siwa Badranaya. Anggon Siwa lenggah ana ing Praja Negara Ngastina Pambagya Raharja tampanana Siwa Semar. Ambel gagak saduli tombel mel. Sinuwun Prabu parikesit. Miji kelawan sowanipun ingkang abdipun Semar Badranaya wilujeng sowan kula. Ming sak kula kok paringi pambagya raharja sinuwun. Wilujeng kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ora liwat prayogatna nggon ngersani Siwa Semar lungguh ana ing Praja Negara ing Astina. Nggih. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong. Padha kanthi raharja sak praptamu Panakawan Bagong. Pak, lakon apa to kuwi? Lakon apa piye to? Ayo lakon biasa. Oh, wayange kok aku ora sing kenal. Iki wis jamane para putu-putu Pandhawa. Oh, ngono. Ayo. Heeh. Nggih, sinuwun Prabu parikesit. Miji kawan sowanipun ingkang abdi pun Panakawan Bagong wilujeng sowan kula. Nggih ming kula rada judheg. Judheg sababe apa Bagong? Nggih mikir terus lakon iki pripun kula mboten ngengrengan blas ya kula. Karang saniki niku streaming. Engko nek lakon Semar Bangun Kayangan ming ngono-ngono wae, engko penonton streaming do ngaten nika. Iya. Ya wis ora dadi ngopo trimak-trimakno. Nggih. Bekti kula konjuk sinuwun. Iya tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Nona nggih. Sampun sangat anggen kawula pundi Arya Jimat paripe ndayanana ing kasantosan.
Nun mangke yang penemban Surigananta, eyang penembaning Cemara Sewu, eyang Baladewa. Sarawuh paduka Kanjeng Eyang ingkang wayah ngaturaken pambagya raharja mugya kunjuka wonten ngarsa paduka Kanjeng Eyang Surigananta ing Cemara Sewu, eyang Balarama. Astungara sidam sikaring bawana langgeng. Kula Putu Prabu Parikesit, Putu Prabu Paripurnama miji kelawan sowanipun yang ing Prajanegara Ngastina pambagya raharja wis tak tampa gawe bombong atine wong tuwa nggih. Ora liwat slamet sowanipun yang nggonipun yang sowan ngersane Putu Prabu Paripurnama. Ya mung pun yang ngaturake budya pangastawanipun yang bae muga kunjuka ana ngersane Putu Prabu Paripurnama. Nggih. Kula Putu Prabu Parikesit Nokno ninggi sampun sanget anggen kawula pundi damel bombong tiasmanahipun ingkang wayah eyang mboten langkung kaprayogekna lenggah paduka wonten Prajanegari ing Jawastina menika Kanjeng Eyang. Ya Putu Prabu Paripurnama kaya wis ora kurang prayoga. Pratanipun yang wektu dina samengko iku ning Prajanegara Ngastina. Putu Prabu Parikesit. Nun mangke Eyang mesti kemawon damel kejot sotaning penggalih paduka Kanjeng Eyang. Teka dinten sak mangke kula wantun ambayongi rawuh paduka Kanjeng Eyang Surigananta. Sayekti kula menika nalindra ingkang tasih muda tumaruna tartemtu anggen kula mengku kebawat keprintah negari Ngastina tasih kathah kirangipun inggih awit mengeti kuthung ing nalar tuwin sing ngranging samubarangipun ingkang wayah tuwin paduka Kanjeng Eyang Surigananta ingkang minangka dados sesepuhipun ingkang wayah pun maripurnama. Pramila kula nyuwun pangapunten karana kula wantun ambayongi rawuh paduka Kanjeng Eyang ing Cemara Sewu Kanjeng Eyang Baladewa. Ya jagat pangesunggara. Putu Prabu, kula wonten maring dawuh. Aja duweni rasa kang kaya mangkono. Jenyatane ngene. Nggonipun yang merapta ana ing Prajanegara Ngastina iki wis dadi kewajiban pendak-pendak Putu Prabu Parikesit nganake pasewakan agung. Inggih. Merga nalika semana pun yang nampa dawuh eyangmu ing Ndarawati ya Yayi Prabu Kresna. Kalamun tapun yang ingkang dadi sesepuh ana ing Prajanegara Ngastina tegesipun yang kudu tansah ngamping-ngampingi kelawan sira kula Putu Prabu Paripurnama. Mula kang saka kuwi aja duweni rasa kang wigih ringa-ringa. Jika perkewuh Durgama Sanggara ndak jaluk ilangna ya nggih kaicalna. Merga pun yang iki ngrengkuh sira kula Putu Prabu Parikesit iki padha dene kaya aku ngrengkuh putuku dhewe. Mekaten Kanjeng Eyang. Ya. Mula gandeng pun yang wis prapta ning Kedaton Negara Yawastina ndak jaluk Putu Prabu Paripurnama Wedarna sabda pangandika. Wigatine apa wontene sira kula Putu Prabu Parikesit nganake pasewakan kang beda lan adat sing wis malah pendak-pendak nganake pasewakan mesti priyagung sing padha lenggah. Lah kok iki kere-kere iki do tekan kene iki ngopo? Nggih nuwun sewu nggih karang panyuwunan iki dawuh penemban. Sampeyan nggih ampun pripun-pripun. Wong dawuhe Panakawan metu sore kok. Ya Pak ya. Heeh ngandani kok. Kuwi sok Baladewane kok melu-melu kaya ngono kuwi. Putu Prabu babar pisan Wedarna pun yang bakal sumegja nganglungake jangga nilingake karna mastuti sabda temu dawuh pandhekane Putu Prabu Paripurnama. Siang Pantara Ratri mung cipta pukulon tan ana liyan kaeksi mila katur kang cundha maneh prasasat ragang
ulun kang sumembah ong nun mangke Kanjeng Hyang Penemban estunipun anggenipun ingkang wayah ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelanat ingkang sampun mrika kula namung badhe nyuwun dawuh tuwin pamrayoga saking paduka Kanjeng Hyang Baladewa awit kula nampi dawuh nyangatur saking Kyai Semar Badranaya Eyang jagat pangesungkara nampa atur sika Kakang Semar Badranaya inggih wigatine apa Putu Prabu inggih pramila Kyai Semar Badranaya lenggah wonten praja negari ing Astina awit ing sakmangke ingkang wayah pun paripurnama sampun sapirembagan kalian Siwa Semar Badranaya bilih mboten dangu malih badhe kawiwitan anggenipun Kyai Semar Badranaya miwiti ambangun kayiwanganipun sangya para kawula dasih wonten praja negari ing Astina awit pangintenipun Kyai Semar Badranaya miwah ingkang wayah ugi ngraosaken piyambak kawontenan wonten praja negari Astina menika sakmangke sampun risak awit rikala semanten dipun cepeng dipun lenggahi dening sawarga Kanjeng Hyang Duryudana dipun lenggahi dening eyang-eyang kula Warasata Kurawa pangraosipun negari Ngastina sampun risak awit kawontenan negari Yawastina sakmenika sampun bubrah argi sandang pangan menika awis-awis saestu pramila kawontenan kados mekaten miturutipun sangya para kawula badhe dipun bangun dening Kyai Nayantaka inggih Siwa Semar Badranaya Eyang ya jagat pangesungkara wayah loro jagat. Wah, Putu Prabu wonten timbalan. Kaget sutanipun Hyang bareng pun Hyang nampa pangandikane Putu Prabu paripurna muga kaya mangkono. Inggih liripun kantos pundi? Mangkene. Gegayuhane Kakang Semar Badranaya sing kaya mangkono kuwi sayekti luhur. Mula ora aneh sartane ora mokal yen to Kyai Semar kepengin bangun kanan praja negara Ngastina ya pengin bangun kayangane para kawula merga pancen sakurnane lan sadurunge perang gedhe Bharatayuda negara Ngastina ki kahanane bubrah inggih negara Ngastina kahanane bubrah sing disababake merga anane Kurawa ingkang mapan ing Madyapada Kurawa ingkang ngrusak kahanan praja negara Ngastina seksine Poneyang seksine Kakang Semar seksine Bagong lan seksine isih akeh yen to negara Ngastina kuwi ora ayem negara Ngastina ora tentrem negara Ngastina ora jenjem merga dilungguhi dening para sata Kurawa ning mangerti yo Kurawa ki janjane nggone lungguh ana ing praja negara Ngastina kuwi janjane Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu Duryudana sawarga kuwi mung nglungguhi dadi Nalendra Wakil liripun Nalendra Wakil menika tegesipun merga manggene nalikane eyangmu ya sang sinuwun Prabu Pandhu Dewayana purna sartane sak surute eyangmu Prabu Pandhu negara Ngastina dititipake ana ngersane eyangmu ya kuwi Sang Prabu Dastarastra ya Adipati Dastarata ana ing praja negara Ngastina ning malah kuciwane Adipati Dastarata masrahke kalungguhan Bupati Anom ana ngersane eyangmu Jaka Pitana watak wantune Kurawa kuwi dimong karo wong jahat Kurawa ingkang dimong dening wujude menungsa ingkang cangkeme tansah nyebar wisa sing jenenge Patih Sengkuni ning sakniki pun modar nika kaya lha ya dipendhem nang ndi to kae Pak mbuh apa dipendhem ning etan kuwi apa ya aku dhewe ya ora ro Bagong mbok menawa dadi pangane bangsaning perjineman
watak wantune Kurawa ingkang dadi jahat merga dimong karo sing jenenge Patih Sengkuni rikala semana. Bebasane ngibarat wong ngemut gula krasa legi tumuli Ayi Prabu Duryudana moh nglepeh. Merga kamukten negara Ngastina iki pancen rikala semana jaman semana pancen elok dimen Parikesit. Inggih. Mula kang saka kuwi Poniang dhewe ngrasa aja kok Kakang Semar, aja kok Putu Prabu Paripurnama. Poniang ing Cemara Sewu uga ngrasake yen to negara Ngastina dina sakmengko iki wis rusak. Mula lahir lan batin Blakasuta Poniang nayogyani sartane Poniang nyarujuki kang dadi ancas gegayane Kakang Semar Badranaya. Lan mangertiya, Kakang Semar Badranaya iki labuhane gedhe tumrap para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih bocah nganti Pandhawa ndungkap dewasa nganti seprene iki Kakang Semar ingkang tansah momong dadi pamong agunge para Pandhawa. Ngibarat sirah dinggo sikil-sikil dinggo sirah. Kakang Semar ora metung dina, ora metung sepira gedhe lan abot labuhane Kakang Semar bakal ditindakake ana ngersane para Pandhawa. Arak yo mangkono to Kakang Semar. Genah. Wiwit Pandhawa cuwilik. Wiwit Pandhawa dereng isa apa-apa isane ming nembe nyusu. Kula niki mung ngetutke kalian para eyang-eyang Pandhawa lho, Gus. Kula nggih pun ngetutke eyang-eyang Pandhawa lho. Sinuwun malah kejaman Prabu Ramawijaya ya Pak ya. Heeh. Wes luar biasa. Iki ponokawan lintas generasi. Ha iya. Aja dianggep mbyek-mbyek ya Pak ya. Ha iya. Mula kang saka kuwi pratelakna sartane pidhangetna kang dadi aturipun Hyang. Yen to ngasi iki mengko kelakon nggone Kakang Semar bangun kayangan kula Putu Prabu ditenana kanan praja negara Ngastina bakal ayem tata titi tentrem ya ayem laire ya ayem batine Putu Prabu Parikesit. Nalendra mbak marwa sing sang katri gumulung mangrombak ing wadya Karcakra reka kiri-kiri para nanggana magawya magawya kelarira wang-wang Demadane kawontenan praja negari Yawastina. Nalika semanten Sang Prabu Parikesit ya Prabu Paripurnama nampi pangandikanipun Pandhuteng Cemara Sewu Sang Tapa Begawan Surigananta. Dadi aceles tuwin ayem madyaning batos awit tandhangu malih Kilora Semar Badrana badhe miti bangun kayangan teges bakal sasi nampurna apa kang dadi gayuhane Sang Nayantaka. Mewah kawontenan praja negari Ngastina badhe manggih ayem tata titi lan tentrem. Kocaping mangkin dadosaken kanyut pinangka warju kanut jare wong ganten warju jare wong kecok. Ngidha durung abang, ngidha durung manjing dasaring pertala kasaru geger njaba yang ngarsa tekeping pun kaseban bono amuk apa to kang dadi darunane. Lambu. Ora ana mancana gajah kemedhal saka wandelan kejawe amung sawanipun atmajaning Sang Sawarga Raden Tirtanata nenggih Sang Raden Antisura ingkang mantun minggah madaning datule praja negari Ngastina mancat Pancariti gaya-gaya kaya bareng kanthi nanggap kaget kang sami mangrombahe para kawula kanca kaya ana daya piye-piye jaluk dalan Yo sambil lestari kakak gunane iki
kula nuwun. Arom Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak mbak ing samudra ana bale lumotamra ganggang awita dedenjeng-denjengan ya jagat pangestu ngara nun mangke Kanjeng Hyang Putu Prabu Parikesit piye dereng ngantos paripurna anggenipun ingkang wayah nampi pangandikan paduka Kanjeng Hyang ing Cemara Sewu. Kula nampi mraptanipun menika boten pangling Siwa Antisura ingkang rawuh mriki kamangka kanthi kebak ing tata krami, kebak ing unggah-ungguh tuwin Subasita. Ning atasipun kula menika sak jejer putranipun Siwa Antisura tumuli kula malah dipun sembah dening Siwa Antisura Kanjeng Hyang ya jagat pangestu karo wayah para jagat Putu Prabu wonten timbalan tak jaluk sing ati-ati ngelingi nalikane lakon nalikane Kakang Semar
oncat saka negara Ngastina tumuli Kakang Semar mbabar werdine jati diri Antisura iki dadi wong sing tansah gawe rusuh kanan praja negara Ngastina. Inggih, kepareng paduka. Mula tak jaluk sing ati-ati. Mbok menawa praptane Antisura kanthi kebaing tata krama iki arep njaluk pangapura marang ngersani putu Prabu Paripurna. Mekaten. Yo. Inggih, pramila kula badhe andhangu dumateng praptanipun Siwa Antisura. Kula aturi lenggah-enggang prayogi Kanjeng Hyang. Yo, putu Prabu kaya wis ora kurang prayoga. Nun mangkewa Siwa Antisura anggen jengandika Siwa Antisura rawuh wonten praja negari Ngastina. Ngaturaken pambagya raja mugia kunjuk wonten ngarsa jengandika Siwa Antisura. Siwa Nun amit pasangkali mantabiti nebina ngelodun tumawing tawang tumang. Linepat ning tolak manu. Nun mangke sinuwun. Sampun ngantos paduka sinuwun Prabu Parikesit basa kalian kula. Lho, liripun kados pundi? Ampun liripun kados pundi? Kula menika namung kawula wonten praja negari Ngastina, paduka menika minangka nalindra wonten praja negari Yawastina. Mekaten. Nggih, ngampun mekaten, mangkono mawon kok. Oh iya. Ya, Siwa Antisura iya. Yen to Siwa ora gelem tak basani, ya sing gedhe pangapuramu yawa. Nggih, mboten napa-napa. Malah kula seneng nek kula mboten dibasani niku malah kula seneng. Iya, wa. Araharja rawuh Siwa Antisura. Berkat pamujinipun Anggir Prabu Parikesit sowan kula manggih wilujeng widodara ing sami kula tebesake kula widodara Gumendhak Kala Sirna. Sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk aja ngowah-owahi adat wa. Siwa Antisura kuwi padha karo wong atuwaku teka ngaturke bekti ana ngersane anakmu dhewe. Lho mboten. Menika bektosipun kawula kalian Nalindra menika kedadipun tampi. Mangkono. Nggih. Ya yen mangkono tak tampa tiba sepadha-padha. Prayogakna wa. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Nggih, Antisura padha kanthi raja sapratamu. Menika wau penemban Surigananta, ya dasar kepara nyata. Walah dalah. Wilujeng sowan kula wau penemban, kula ngaturaken bekti kula kunjuk penemban. Ya tak tampa ora pangestuku tampan ana Antisura. Wah, kowe lunga saka negara Ngastina, bali-bali kok tatomu saya kebak kaya ngono. Pangestunipun kula ngepang sak menika. Wonten ing lampu merah menika. Bekti kula kunjuk, tak tampa Antisura pangestuku tampan ana. Sampun sanget anggen kawula pundi? Antisura wonten timbalan. Gawe kaget praptane Siwa Antisura ning praja negara Ngastina ana wigati apa? Nun mangke sinuwun. Ingkang sepisan praptanipun ingkang wa. Inggih abdi. Wonten praja negari Ngastina menika kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Tak tampa tiba sepadha-padha. Wonten tungkap ingkang angka kalih. Sowan kula mriku mboten dipun utus dening sinten kemawon. Nanging sowan kula mriku saking pikajengan kula piyambak. Awit sampun tinarbuka penggalipun ingkang abdi pun Antisura ing sakmangke kula kepingin nyuwun pangapunten wonten ngarsanipun paduka Anggir inggih sinuwun Prabu Parikesit. Nyuwun pangapura babakan apa wa? Lho. Napa paduka mboten kemutan? Kelingan babakan perkara apa? Nalikanipun lakon Semar mbabar jati diri kula ingkang tansah damel ruwet tindakipun paduka Anggir Prabu Parikesit. Nalikanipun badhe ngupadi wonten pundi dunungipun Kyai Semar Badranaya. Maling sakmangke kula ugi utusan Nalindra Yaksa ingkang nami pun Prabu Nirada Kawaca kaliyan ingkang sakmenika sampun seda menika rikala semanten wonten Raden Dentayandana wonten ing Glagah Tinunu. Iya, pramila kula nyuwun pangapunten awit lakon ingkang sampun kawuri kula damel risake kawontenan wonten praja negari Ngastina. Menawi sekendinipun kula dipun maringi pangapura kula ngaturaken pamatur nuwun ingkang tanpa pepindhan. Wondene paduka sinuhun Prabu Parikesit sampun
kersa nampi taksih kersa nampi praptanipun ingkang abdi anggen kula kepengin mapan malih wonten Praja Negari Ngastina. Awit kula lunga saking negari Ngastina mriku urip kula sarwa-sarwi morat-marit, urip kula sarwi mosak masik. Menawa paduka sampun pikantuk kabar. Nek omah kula sak menika sampun dipun sitarentenir sinipun. Lho, kena ngapa dadi kaya mangkono? Nggih awit utang. Lho sing utang sapa? Kula. Lho kok sambate ning ngarepku. Lah kula mriku namung crita, pramila nuwun sewu. Kula ngaturaken manung ingkang tanpa pepindhan wonten sinuwun Prabu Parikesit tasih kestu nampi wontenipun ingkang abdi pun Antisura. Ya jagat pangestu ngoro Eyang Penembahan, piye Putu Prabu? Menika kados pundi menapa sekintenipun kula kedah paring pangapunten kelawan Siwa Antisura. Engko sik dipitung sik. Di gereja kanthi permati dipitung kanthi nalar sing genep. Yen to sekirane iki mengko Antisura iki nggone njaluk pangapura lahir batin, yen to pancen lahir batin wene ana pangapura. Mekaten. Yo. Nanging yen to ora tumus tekan kasunyatan teges mung ngomongane tok. Antisura kudu diwenehi pidana sing sakmurwat kelampur sing wis ditindakake. Mekaten yang. Yo. Siwa Antisura wonten dawuh. Apa sekirane pancen lahir lan batin, lahir terusing batin nggonmu njaluk pangapura marang aku. Lho, lahir batos, lahir batos. Lahir batin. Kabetha-thetha kula kapundhuta manahipun ingkang ponggir. Kula lahir batin anggen kula suwita, anggen kula nyuwun pangapunten wonten ngarsanipun Paduka Angger Prabu Parikesit. Yen mangkono tak wenehi pangapura nanging aku njaluk kanthi banget. Yen tono mergane lakon Siwa Antisura mbaleni pakartimu meneh wa sing gedhe pangapuramu aku ora bisa menehi pangapura kelawan kowe. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Sekintene kula kedah nampi pidara ingkang sakmurwat kaliyan ingkang sampun kula lampahi, kula badhe samapting ganti saweging diri. Menawi kula kedah dipun eksekusi mati, kula nggih sagah sinuwun. Jagat pangestu ngara. Yen mangkono aku malah wektu dina iki njaluk sak biyantumu. Kula dipun sumuni sakyantu. Iya. Merga wektu dina iki ana ing Praja Negara Ngastina, mapan Siwa Semar Badranaya iki ingkang wigati dheweke bakal mbangun kayangan ana ing Praja Negara Ngastina. Merga Negara Ngastina wis sungsang bawana balik kanane Praja Negara Gajahhoya. Mula pakartine sangjaning para kawula arep dibangun dening Nyai Nayantaka srana mbangun kayangan Siwa Antisura. Jaja muntaplir kinentap duka yayasinipi yen sinaben mringsak gedheng. Oh. Nuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten lho sinuwun. Kepiye Siwa Antisura? Mboten kateges kula mriku nyela-nyela pangandikanipun Sinuwun Prabu Parikesit. Ugi mboten ateges kula menika mbadal dawuhipun Paduka Sinuwun Prabu Parikesit anggenipun dawuh bilih kula kedah sabiyantu kelawan bot repotipun Kyai Semar Badranaya. Ning nuwun sewu, nuwun sewu. Kepiye wo? Semar menika derajatipun menapa? Iya Siwa Semar kuwi derajating Panakawan, derajating pamong sartane batur ingsun. Menapa wonten jamak lumrahipun ing atase kawula cilik mingkire ming batur teko ajeng bangun kayangan niku napa wonten cariyosipun? Tur malih kula nuwun sewu. Semar niku arep bangun kayangan. Kamangka kayangan niku papane para Jawata, kayangan niku papane para dewa watak mawa. Ning atase Semar menika namung derajating Panakawan, derajating kacepe wong loro sawu dan telu sawu lupan. Lah kok Semar delangap-delangap arep bangun kayangan, napa Semar niku gadhe wewenang tumrap negari Ngastina? Nyatane gegayuhane Siwa Semar kuwi luhur. Nuwun sewu, luhur bab menapane. Ya ora sanggetak-getak to aku iki isih krungu. Siwa Antisura ngendika alon aku iki isih midhanget. Nuwun sewu luhur bab menapane. Semar niku kok diarani gegayuhane luhur, niku luhur bab menapane. Wonten pundi kaluhanipun Semar Badranaya? Oh nyatane Semar niku ming kawula cilik, Semar niku ming kawula alit, ming wong loro saudan telu sakrupan wong elek nyala mripat.
Lah kok delangap-delangap capek kepengin bangun kayangan iku nek cara kula tangeh lakone cepak wurunge sinuwun. Amit sinuwun. Panos maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat. Drohon kowe parat. Pono ngawan Bagong, ngopo? Lho, ora basa karo aku. Padakan aku saiki bareng dereke Sri Prabu Parikesit ki pangkatku mundhak, Ce. Kon basa karo diapuranmu Rasudi, Ra. Antisura. Lho, sajak ora nrimake kelan apa sing wis tak omongke. Ora nrimake kelawan nggonku nyenyamah marang asmane Semar Badranaya. Pancen ra trima blok suta blak utang terus terang arep ngopo kowe? Amit nggih sinuwun, amit. Iya Bagong ora dadi ngopo. Nganti ngungkurke ratune aku. Mas. Su. Lho. Ngawur. Lho jenengmu sapa? Antisura. Kon ngundang apa nek ora su? Masa kan ngundang Ra wong jenengmu Dupawira. Antisura. Bagong ngono malan. Saiki padha lanange wae. Kowe ngece karo wong tuaku, Kowe ngece karo Semar. Semar ki sapa? Semar ki bapakku. Kowe ngerti to? Wong ki siji kudu manembah ana ngersaning Gusti Kang Karya Jagat ping pindhone menungsa ki kudu ngajeni, kudu ngabekti marang kedua orang tuanya. Mula Bagong iki ngajeni ngabekti karo Semar. Mula Semar tak belani nek jenenge bapak kok diorek-orek karo menungsa sing wujudane kaya raimu kuwi, Ra. Kowe ora arep trima. Ora trima, blok sut aku ora trima. Jajal aku tak takon karo kowe, nek kira-kira sing diece ngono kuwi mau ki wong tuamu, nek kira-kira ana wong muni, Antisura kuwi meng anak Jayadrata almarhum. Jayadrata kae gali, Jayadrata kae gentho, wong loro saudon telu sarupan. Jayadrata kae wong ora ngerti subasita dlajikan. Wong bedigasan, wong brangasan, kira-kira atimu lara apa ora, Ra? Kira-kira atimu lara ora? Des, lara ora atimu? Lho, nek aku ya lara ati, padha aku, Bro, padha aku. Mula ora sak geleme dhewe nyamah karo asmane Semar Badranaya. Lho, nek ngono kowe wani karo Antisura, apamu sing tak wedeni? Ket mbiyen aku ki karo Kurawa, karo turase Kurawa ora tau wedi, Mas. Saiki ngene wae, padha lanange metu njaba. Piye? Metu njaba. Wong bayare sithik kok. Bagong kok ngayal. Maksude nek arep metu jero ora ya tambah raga to, Mir. Sekirane kudu sing paling ora cepak-cepak dit 800 lah. Kuwi nek ya gandeng aku mung bayar 150 ya metu njaba wae. Lah menungso ora tatanan. Kemlewat ucap kowe regem jimat kowe wani ndelok Resi Abang. Ora sak kok kan paribasa nganggepe Bagong wedi karo kowe ngono apa piye? Ayo muni yo. Saiki wong tua mungsuh wong tua, anak mungsuh anak. Pun malah kula damel kriwikan dadi grojokan guyon dadi tangisan mawon sinuwun. Ya jagat pangestu Nggara. Ana kawan Bagong lah kok dadi kewanen kowe ndupak kelawan Siwa Antisura. Ben wong elek niku nek mboten didupak mah mboten. Kamangka iki mau lagi wae Siwa Antisura njaluk pangapura merga saka patrape. Nanging malah mung merga Siwa Antisura nyenyamah kelawan asmane Kyai Semar Badranaya. Kowe nesu malah dadi Siwa Antisura duweni watak angkara meneh. Bagong. Bagong. Kowe krungu ora tak omongan. Pripun penemban? Antisura ki lagi arep dadi wong apik. Antisura ki lagi arep dadi wong sing merenah uripe, lagi wae njaluk pangapura nang kersane Putu Prabu Paripurnawa. Lah kok malah to dugang kaya ngono sageleme dhewe ki piye? Mengke riyen niki tlonjonge kula genahke riyen. Sampeyan ampun salah paham lho. Aja salah paham, aja kaduati kajuran penampa. Nuwun sewu.
sing miwiti sing ngelokke Semar Badranaya niku sinten? Lho, Antisura. Lah, kula niki sinten? Kowe iki Panakawan. Kula anake sinten, Pun? Kowe anake Kakang Semar Badranaya. Ngendi ana lumrahe anak kok wong tuane diece anake meneng bae. Niku anak sing kepiye coba tak takon. Hah? Ana anak krungu menungsa nyangkem wong tuane dielek-elek ning ngarepe anake krungu mripate anake ndelok niku anak ngendi sing ora lara ati tak takon coba sampean wis coba Baladewa anake Basudewa kuwi wong ora iso tahan lama lara ati ora sampean lho aku lara ati padha kula Mbah sampean iku wis tuwa aja sok muring-muring to senengane kok kaya ngono ta. Wah, nek ngono iki mos sing luput Antisura. Ah, nggih Antisura niku sing luput. Lah kula niku mung saderma nindakake laku dharma ya, Pak ya. Iya, heeh. Aku ora akeh omongan. Aku mikir lakone judheg Bagong. Ora usah dipikir ben ora judheg kok senengane ora. Panakawan Bagong pripun? Ndak jaluk gandeng kowe wis wani mbibiti perkaran niku kudu wani nanggung perkarane. Terus sampean mboten sarujuk kalih kula ngamuk Antisura nika wau. Ya ora sarujuk mergo kae pepundhenku, kae Siwa Antisura kae wong tuwaku lah kok kowe malah wani kaya mangkono. Oh nggih mboten napa-napa. Fine kok, fine. Oke. Ya Pak yo metu yo. Ngapa? Aku sinuwun Prabu Parikesit kaya ora arep sida mbangun kayangan. Senengane wong kula niku nggih demi kebaikane sampeyan. Kula niku janjane ora trima. Antisura niku ora pisan ora pindho gawe rusak kanan Praja Ngastina. Sampeyan kelingan mboten nalikane sampeyan ajeng disinengkake ngaluhur jenengake nata wonten Praja Negari Ngastina, sinten sing gawe masalah? 1 Kertiwindu, 2 Danyang Suwela, 3 Antisura. Niku menungsane 3 niku 3 serangkae niku wis damel elek kanan Praja Negara Ngastina. Lah kok saiki arep njaluk pangapura ora wurung ngomong pakartine elek dibaleni meneh. Kok ya sampeyan tampa piye to? Penggalian Putu Prabu, ature Bagong iki bener. Lah ora wurung ya mbelani aku kowe. Lho karo pendhita kok kowe. Yo, kowe anak lutung ngono kae lho. Ya jagat pangestu ngrawayah turu jagat Panakawan Bagong. Kula malah ingsun ngaturke panuwun kelawan kowe. Lho ora wurung ya ngaturke matur nuwun. Ndekno kok ngelek-elek, ndekno kok nyalah-nyalahke. Nek ngaten sing salah senes kula ta sinuwun dudu nanging sing luput Siwa Antisura. Ah. Becik ketitik ala rupamu anu ala ketara. Kakang Patidwara, kula wonten dawuh sinuwun. Marata diaken ndak jaluk kanggo tentreming Praja Negara Ngastina. Dawuhna marang ngersaning para wadyabala sartane para kadang-kadangku, para turas eyang-eyangku Pandhawa. Supaya nentremke kanan Praja Negara Ngastina aja nganti telik Mangindrajala ingkang mraja kesel-selaning garu. Ih, non ngestaken dawuh. Keparang nyuwun pamit madal masilan malasi sandine wis purna jejiban pasewakan Bagong kula. Bubarna kang padha seba ingsun kundur kedaton. Ra wurunga dawuh kula. Lho gelem apa ora? Nggih gelem. Wis gleleng Mir. Gleleng ming sak kowe mbubarke pasewakan. Ya lakonana kuwi dawuh sinuwun Prabu Parikesit. Nek ngestaken dawuh sinuwun kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Bagong. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning mananggilan. Ki engko dikendhangke kosek. Arsa Sang Nata Kundurang ngedaton sluk saking Damparcana kinapit gambaran gading. Kadherekaken sangjaning para banjedi manggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngampil upacaring prabon. Mudhar gawe saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata lamun katon saking Mandura tansah sesanti kamulyani. Iki ngopo iki? Oh